Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi mangan toh? Mantap, kawinnya mbak apa nanti kan apa? Kenapa yang guyep kowe to semayanan? Kowe kan ngasih jagung Apa? karo Dika. Pendidikan sama ya. Dan aku tetap ready toh. Iki maksudnya kowe iso apa ora? Iso. Tapi tenan positif iso lho, soalnya engko tak WA tak masakne. Ya kan masalah iwak apa? Iso. Kowe bidil Pak Dik yang beda. Iki ngono, Bos. Iki Rio tak akan munggah soalnya apa? Dia iki geger terus juk ndeknane kon jawabno kuwi lho. Asu lho. Lentir aja nih. Asu delok ning kono. Nyemopat ning kono yo. Asu ini ngono kuwi lho, paling. Ngalase, rene lho. Lho. Jangan kono nyepet ning kono. Mergo gak dicolno. Mergo kan bar kena sak toh. Kuwi unggaten kena to yo. Ayo kon apa? Ini goblok. Iya toh. Kuwi unggaten yo. Iya lho. Cengah. Nemen. Piye jikokku piye? Piye kira? Oke, Bas. Wis ben kene penting ketok syuting. Siap sikil batore aduh. Angka kan. Sikil cepet toh. Lho kecepet. Meja adalah wong. Kok geden piye to? Lah kok harus didelok lah setengah abote lho. Wis ndang mlebu wae. Gede kucai. Wis gede sapa? Wis tonda. Nang, Jiko Nanti kene Jan. ra nang pintu ini kono. Seatan juga. Iku cake. Kenapa aku numpak ning kok? Kok sok. Ada dah. Itu numpet sih lho. Oh, goblok. lendi ta asu nggih. Lha iki apa to? Lawet ben Cok. kok ning kono. Kira. Kan mbok saiki yo. Ngisarmu. Ngisarmu. Dewi apa to ngambusi sikil lho. Leh. Warga saiki wi. Warga saiki lho. Kakek cukup kan. Wis ben. Ben kono nyapa to? Iku sesuk-esuk lho. Padang Kok sesuk. iso ngopeni jadi iki kowe sing arep ngopeni web geger terus kon jolak jalukno. Kuwi lho metu lho. Dito. Kuwi ndak gaget cekel. Bebas. Wah, wis gelem lho. Oe karadine manut. Predikat. Aja tukaran. Sawantik sebenarnya Iya to turunane Drabang kok. nyambit prayo ses. Ora ki piye aku arep bisa camping kayaknya kan senare kan beda. Jadi untungnya aku duwe syarat senar gitar. Bingo. Aku nyusulana wae malu ora. Ini aku melak sok kaya mergai. Kuwi duwe kirek, kuwi duwe kirek. Aku cara sokawan yang besok-besok. Kelompokno. Tapi besok Isa. Saiki ndang turu, sesuk ben ra klinan. Bisa kalau aku ya. Iya. Bisa nggak berasa. Ya besok iki ngasih kowe ae karo Dika wong loro. Aku gak melak tadi. Padahal kan ide. Aku sesuk aku yang membari sesuk aku yang nyemprot. Makane kowe Gak usah dikatak berarti. ya kowe karo Dika tok. Terus. Ya wis to. Kowe engko laser, nglumpukno jagung. Oke, Dik. Nyam. Iki aku main nyusul Pak Dik camping soalnya kayaknya senare kan beda. Gue kan go gitar. Gitar ki Gitar barang digowo. dua ki. Iya to go sitok to. Katanya gak kena, gak cocok senari beda-beda lho. Gitar anu beda. Tetep. Ya iya to. Oke. Ukurane Gawa senari iso sama masang. Ono wis sama aja. pemain gitar tok tok. Aku mesti dibarengi. Adine bareng ra iso bentarku. Sampai Ya telu. aku mlaku ngarepmu penting kowe wis so. Ra iso. Iya. Aku liwat etan kok. Oke, mumpung cilik calon jeneng Mas Islam. Kayak jenenge apa jenenge? Rocky. Oh, Rocky. Tak omongi pakanono apa wis sego aja dikek lawuh ben gak tuh ben
ben ra tuman. Ya toh? Iya. Maksudnya kayak lawa ya maksudnya aja sering-sering. Berarti iki jenenge Rocky Bos, jenenge Rocky karo Rio. Iki berarti pengen langsung medun. Lah nyapa ra jenenge Rio pisan. Ben padha nek yo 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 yo. Kalau iki aku nyawri, aku nyawri semua ngono wae kok. Kan nyeluk asu ya toh ya. Apik Bos. Kira ses iki. Iki ngono, iki aku menyusul tadi soalnya engko nang gitaran takutnya gak nek sinar kono. Jadi awake dhewe nang ya lah. Ya ndang iki. Rio gak melu, wedine sesuk jadi nek gak iso Ki yo maksudnya nek monoton-monoton yo ndang iki iki. mau boyor. Boyor wi. Aku ora turu suwengi nyethok kok. Takok iki lho. Takok iki mek jagung. Tenang. Apa? Aku nang kene karo Samidi gak turu. Mlebu apa? Mlebu ora? Ya mlebu to. Yo. Kene tetep nyantai. Mlebu sampe panen. Aku ndak ning ngerjan digali dulur nek kuwi nae iki lho. Aku nanti percaya. Lagi. Nah, oke bos. Jadi iki dalan kok ngene lho bos. Sampe enak. Dalan enak lho. Weteng. Nggo gitar. Laguane gitar bos. Laguane gitar plus senar. Iya. Kah. Nanti pore bingung. Nggak dia metu sing ndi Kak? Sing idul. Iya ta. Weruh dalane pura iki sing idul. Sing ndi? Oh, kelak. Nanti aman iki. Akeh sing ndi? Akeh sing lho. Iya. Ini banyu. Tiga banyu enggak? Sing ndi enggak banyu? Ya. Ya banyu ya. Kalau ke tengah kayak apa toh? Iya. Alhamdulillah, cocok. Walah. Ya. Belum tuh jelek kae kok. Nek kaya ngene iki modele. Hah? Nah, dalan udah kayak ini mulai begitu lah lampu soalnya padang ya. Oke bos. Jadi, yuk ngetri kita, kalian ngetri senar. Soalnya senarnya putus bos. Pedot ya. Senar gitar, ini jadi play ini enak perlu senar ini. Oh, weteng ini. Ini weteng. Emang ya. Ngeblur. Ngeblur. Sofi. Ngeblur ya. Yo. Alon-alon ae ngene mlaku. Kita alon-alon. Banterin ngeblur ya. Hmm? Banterin ngeblur. Sik. Iya, kalau gone kah. Wadah. Emang. Iki kaya arep anu. Iki munggah kene dina ping ngarepi kali ya. Anu ke apa toh? Apa? Kowe. Jam kalau. Dam. Iya, yang di awal diri. Lewat. Assalamualaikum. Ngarepmu itu. Kes apa ngedok ya? Bima. Karo. Karo. Bu karo apa? Oh, weteng nih. Ya, ini nunggu. Ora yo ben to. Iki kali iki. Sok ngene aja. Golek iwak iki. Jan. Golek iwak, Cok.
senare. Iki senarene. Makasih ya, Mas Jono. Kalau tok. Iya. Iki telu iki. Mati Kang Jon. Bebas. Iya aku angel, Bos. Lu tak ganti nek, tenan ya. Nek sing parah nomor anu iki buka sore telu wae. Kan judu Dik, kita. lu ngerti tak? Heeh. Kita rele, kita rele. Lu dik. Soal si nyenteng ya. Oh, nyetek. Kita ngomong adik kamu menang lo. Lah sik repot gitar ya. Ora iki. Lah ya iki. Kaprok nawi pecah, Mbak. Lek tekono lho jane. Mbak Jila kemana Mbak Jila? Hantu Pak Jere. Mbak Jila teka Bapak. Dil, rene. Rawo kowe kok. Si pedot apa pira ta iki? Nyapa iki dijemput Juli? Mungkin kok suwiran ya? Lu nek senar. Mbak Anju Usnar karo apa lho, Mas? Usnar. Lejan gimana nanti ikut sampai pagi? Ya aku paling mulai yo. Oh, mulai ya. Mani Lejan. Ya. Oh my. Tak kok sampe nyetel pani-pani menyetel. Iki ra setel kita Tadi kan sami. Minggu rotol ngono. Yang transparan kan ngono. Wis entek. Aku bareng tata. Piye. Piye no? Maksudnya ki wani mulai engko nek bengi. Ya wani to. Rawani nyapot to oh my lho, Mbok. Omae. Bengi lagi tekok iki. Mau. Tengah sebelas. Mulai jane lagi suwi men kata-kata kok bukit. Ngono enak anu. Orang-orang mungkin bilang. Tak ulu nih. Lah. Ya mau itu. Ya udah. Ya, Kak. Hah? Naga jelas naga. Ayo dhewe iki. Ngono lho nggak? Nang pas jalan mentor rene, nang kene jalan. Lawuh. Yo, apa tau ireng-ireng lho. Enggak mau apa. Sak bumbu. Ora. Ngomong ya. Gitu suwi men to Mas. Wes kan Bro Jon. Lagi mangan. Ki piye ki? Daman. Daman sik, Bos. Buka lho. Wis bermain. Makan, Bos. Gak nih. Mangan nek Dik. Mah wis berak aku. Ya. Gak nih. Jadi kan terus. Iya, Bos. Lepas dibayarane sing cocok senare. Masa? Bayarane sing cocok. Ya piye enak no. Gak padha. Ora padha. Tapi ada gitar tapi enggak gitar. Nggih kira apa. Pokoke nomor 2 pokoke nomor 6 iku. Wis senare tak kok kabeh. Wis senare tak kok kabeh. Senare Senare dipilih komah nomor 2 enek apa ora. ora ngeri apa kan. Nomor loro gawe ki apa to? Grajai. Ya iya iki. Meroy rene kak nomor 2. Lah makane tak gawe gitar nisan kan opo kan. Jadi instruktur. Oh tak dia kita oke. Yo bos enggak aku ngenteni senar bara cocok open gitar aja ya. Ono Ya. kontennya tak kira macamnya pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Tetap asal, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.